Terus jopo lho iki Larang lho dite. Dituku yo gale lho. Nggih. Saking aku duwe kewajiban. Ngenepi niku wae. Mm -hmm. teko ra nggawa, lunga ra nggawa. Aja uruk ganggu gawe karo anak Adam. Lamun kowe ganggu gawe anak Adam kena bendune Gusti Allah. Terus bocah nangis to? Nggih. Gleca-gleci nyuwuk banyune, Iki jopo lho. Ghe, Mbak. Ghe. Iki nek gue kurang percaya. Ya. Kurang percaya lagi. Ghe. Jaj... Jajan-jajan. Tipu teknik, Mbak. Iya. Sareh nek iso, gue ndek kewajipan lho. Ghe, Mbak. Gambarnya nek gocah nangis, ngutah gak bila meneng Gue, gue gak dikongkon kudu gue. Tanjang. Mergobon kewajipan ini gue. Iya. Gue ditugas nek harus ngeri. Aku ginjal lho mati lho leja nek. Deknya nane. Lorok ini masuk angin gak iso mandek mandek memang kok kue teko lorone aku enak dayo mari saat dirinya mirsani akan video saat jangkep ipun kula aturi kapurih nutul tombol subscribe supados boten ketinggalan video saat lajeng ipun kagem kemanfaatan video meniko monggo dipun like, komen, lanugi share mugi panjenengan sedoyo pinaringan seger waras bejuntunya bejo akhirat rahayu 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 sagung dumadi Kulon nuwun Mbah Rembyu. Nggih, okay, monggo. Pripun Pak Warta Sae sae mawon. Okay. Nak ang Sule. angsule. Alhamdulillah sae sedaya, Mbah. Nggih. Okay. Niki wau dugi mriki niku badhe niku lho, Mbah, nyuwun ceriyos panjenengan. Nggih. Okay. Jenengan ten napa? Sampun kondang lek dados Ledek yang Ledek. tertuang, okay. gambir jok, gang sepuluh, Saka Bupaten Nganjuk. Gini ku pripun mbak ceriose leh jaman rin dados ledek niku ni ku kan? Kuloh sien dek nem ni ku, ni Teng Jauh Negoro, Teng Dung Pring ni ku Teng Jauh Negoro, an Surabaya. Ngesek, la naik Teng Paji niku ku kiprah. La naik Teng Dung Pring ni sak jerenge wayange diunekne cayupan ngoten niko diange kedah matok Bali. Oh, ngoten. Dadi nek teng Dung Pring niku Bali, nek teng Surabaya niku Remong, la yeah. nek teng Paci niku Kiprah. Kiprah niku dejer wayang niko loh. Kaya Baladewan niku dosa muka. Yeah, yeah. Nek nah, terus kulo anin den tayup nggih prak. Siyen kula tasik umur kula tasik dereng anu tasik umur pitung taun kula tasik ali teng dongpring niku teng riku manggon kula rong taun nek kledek niku sewane mboten rola sasi nggih namo 8 sasi. Hmm. Dados si e dipeskoti ngoten lho. Jum. Namine nggih kula panggah namine Rembyong kejuluk jebrak nek teng Bojonegoro, Dongpring. teng Jonegoro niku kejepuk City. Hmm. Dene teng Surabaya niku Japli. yo seki ambak ki ambak namine gonta-ganti mbah gitu. Mboten mboten namine julukan. Oh, nek namine Panggah Rembyung. Nah, rembyung. nek umur kula sak, sak nalika tengdung pring niku tak sik 7 taun. Lah okay. nalika teng Paji, teng Lamongan niku umur kulo anu kula gestok menika La sabare gesta kula manggon teng Luyu. Nggih okay, okay. Terus manggon teng Jonegoro. Okay. Terus manggon teng ngimbang. Duse teng mriki kula gadah bojo Seket taun. Bojo kula mboten enten. Kula dadi rondo. Sak kimpun rolah 12 taun. Okay, okay. Lah umur kula 88. Nggih nggih. Terus Mbak Uh, nalikane jenengan tasih alit pas nyiden niku berarti jamané London apa Jepang? Oh, mm, ya Londone wis barno. Oh, pun bar nggih. Bar London 45 ngono. 45 nggih nggih nggih. Tapi 45 kula kula nek kelahiran kula 33. 33. Nggih, kelahiran kula 33. Lah mangitung nek ndugi semriki mengke sakmonten niku ngaten jaman London nggih dereng. Kira-kira telung ye. tahun, umurku tambah telung tahun, muda ngledek tengdung pering. Mulanya saat ini kebenum, kledek ngamwijo, namine jahatnya jane ini mulia, ngerajek. Lalu nampi, nampi bak, niku nama, napa tau, sertifikat, sertifikat coro he. nge, tengrajek. Hmm. ledek yang ceretua. Nggih wonten Mbah sertifikate ketu. Oh, wonten nggih. Mang delok. Nggih, mengki lek enten, enten kula ningali, mba. Terus Mbah? Uh, nggih, pun terlalek golekna nggih lemari sik nduk. Berarti tasik kemutan, Mbah. Napa? Anu buku gede Sertifikat. Cendi. Sertifikat ledek. Biar, Oh, iya pokoknya. Iba berarti <laughs> <laughs> tak seke mutan, kato gending-gending jaman Oh iya, iya nonggel. mbah, gending mawon? Wadidih. Gending apaan, iya. Tak tegok suaranya, iya. Wabaknya itu dulur. Sampai... Sampai nonggel. Malu kejendingan mawon? Iya, iya. Tak gending, Anu palaran naik. Iya. <coughs> Sopo manis.

Sing mbek apa iso? Mbahmu ki dukun bayi, dukun manten, okay. ceramah. Karo ya mboh okay, okay. dukun manten, dukun bayi. Dukun bayi, ceramah, okay. bubak, nemokne manten. Mbahmu ki. Lho lho. Alah, iki tembakane lempoh iki dayu iki adoh-adoh, Nger. Nggih, nggih. kira. Nggih, Mas. Ya, jeng enek kemandene soale biyen aku nyindeni dalang loso. Bripa niku dalang loso, Mas? Warung Jeng. Mmm, namine dalang nggih. Loso. Terus dalang Kamin, hmm. ya Warung Jeng. Terus dalang ki sapa tem anu dalang ngajuk sing kondang ku Panut. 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 nggih nggih aku. Okay. Mbah berarti saderenge nyinden iku nggih wonten lelakune, mbak Lelakune nglegih kuwi. Hmm. Ngetorak kuwi tayub. Nggih nggih nggih. Siam napa pripun ngoten? tirakat kata? Tirakat ya nek ditanggapen pundhen ya tirakat no. Hmm. Aku munggah neng Gunung perahu kuwi. enak sing kaku atma pot aku teko nggone teko nggon aku nglehi dipripeni dipripen digawani Panjung Manjung Manjung Kemarang lho nggih nggih karo ngguriku enak sing ngetut nggo nggo padul karo calo aku nggo mantenan terus aku tekoki lurah Lemabang Puncu Puncu ngluyu nggih nggih digawani apa nek ku tanggapan nek kono sing rong bengi iki sing sewengi iki turutok. Sengsepung ngiki ngindien. Oh, gak ditayupi wong. Okay. Nah, kui ngipir rumah saku aku digawain di Manjung, Karupatu. Terus aku dibuju iki. Hmm. Dibuju cek ngelah cek eleh. Angsal? Gila. Yeah. Gak olah kan dibuju, ya weh. No. <laughs> Dah woneku sekolah hek berang-berang tahun nih melok yeah, okay. wong. Berarti jadikan jengan... nikah tahun pinter mbak usianya sampun pinter nikah, -nikah. ya gestok kaya punjul limang tahun ketanis ya berarti tujuh ya berarti tahun tujuh puluh ya ya kuwi okay, Aku jadi okay. mantan nanggap dalangnya markum, kondangnya dalang, Biyen okay. bian baik iyo, eh alah, yo sekolah sembarangan okay, okay. nenek uang mager yo teko, hmm. padha iki ngene dadi aku iki ya dukun magri nggih. Nggih nggih nggih. Pokoke nek wong sing rene iki butuhe apa? Nggih. Nuwun sewu, Mbah. Jenengan wau kan nyebut dukun dukun bayi nggih. Heeh. Mm lah -mm. niku kan biasane sing sering dados pertanyaan niku kan bayi-bayi kang -bayi sawanen ngoten niku lho, Mbah. Iya. Ya ngene iki ya iso sawane. Wong bayi kuwi. di suwok sawanan okay. di no bawang seringu bawang ya? Mm -mm, di kancingin di cekek terus di no lemah sak jimpit anu... lemah pekarangan itu ya mbak? iya asal usulnya gambarnya omah ini di gawek no lemah kok ini narep lungo di Jakarta ke Surabaya oh, suyo. okay. no. Anu... ngoten mbak gitu ee eh, eh, aku naik mageri wong ewo ngunuku ya mageri masih Ambakno iki gak iso tangi ya mageri okay, okay. tapi gak nyam mergo gak oleh kutuku sing nggih bali iki lho. Kowe nek enek buntut rasah belem digowo karone ya wis gak kuat. Agek kok ngeraku gak kuat ngene kira-kira tengah taunan. Gak iso mlaku go setengah tahun. Nggih. Berarti niku saronane saking mriki terus dibetok teng griyane tiyang ewu ngono. Lah piye? Mageri pagerane uyah. Nggih. Engko tak cuk, engko terus utowe apa ngisiheno dan nggih mm, yeah. ya wong cek katokan aku gak iso nulis ki cara kledek sedati dalang sedati mm. kemandene cek cenek okay, nggih okay, nggih okay. ngantos sakniki nggih okay. yo ngantek sprene iki kowe pengen roh ya, nek pengen roh nggih okay, nggih okay. sasi sura tanggal 1 si Omahku iki gak sedengbek anak aku. Pengen apa elmu. No. Okay. Iki gak omong geroh. Engko kowe nyang barong kono etek tok, tukang weca. Riki niku namine kledek rembyung niku kondang no mboten mantek kok. Roh kabeh wong sak wong kene kabeh etek iki aku. Enake okay. wong mati, enake wong serius. ya. Mm. Aku tapi saiki gak gelem aku digowo nek aku biyen enek butune. Masih ndek bojo ya jek tayub. parane kancaku tayuban ora kok bojoku ngelarang bujuku wong sabar kok le. sejati sabar. Aku ngledek ta itu Pitung 7 tahun tekane sprene iki. Dadi aku gendhing iki gak iso kok ilang. Suaraku ku mau gak masuk. Lho, kowe nek anu nek pengen roh ya neng omaja Kerto nyang desa Ngati Kawur kuwi anu apa kuwi? yang sindenan nyinden ngono ku genden gendengku jek suaraku api wong kene do omong lha kok mbah rembyung pokoke aku nek nyang punden suaraku ki kabeh wis nang ngene iki rembyung kaya ngono ta mriko wonten rekamane mbah enak hmm. kok nek kowe pengen ro teko omai guru nggone jenenge Bayu nggih oke nggih jati enak direkam di anu di setel rene kilo mbah pae gwes gendeng niki to Mbah. Heeh, ya ngono kuwi. pengen lu samban niku sakestu niku. Lah sutingan kula niku di sane iki abene dalange niku sing lantare kula dadi pengarepe kledek niku mati. Munggo jek urip aku jek oleh bayar terus, bayar jek genap iki kare 500. Nggih nggih negoro. mlane samane crito sing kledek namine rembyung Gambirjo Kang 10 cedake Rejo, Ngerajak ceritane ngono nggih. Nggih. Okay. Terus hmm. Mbah niku kan wau kan eh. sing dukun bayi niku wau karo bawang niku nggih. Eh. Niku wonten dongane ana mboten. Lho la piye? Lah <laughs> eh, niku. enak sunglake. Pripun <laughs> Mbah dongane, Mbah? Bismillahirrahmanirrahim asalamualaikum salam. Bapak Surya Ibu Bumi, Bapak Kuasa Ibu Sasi iki Iki mejang lagi, kisah sini kak suruh. Iyo kwe tek kok ya weh tak dudui, yeah, rapopo yeah. tak laten, iyo. Aku nyangwali songo, jaman songo telu, taras di yeah. Aku kon genepi, yeah, yeah. kon gaya bumbu ni, ambengan ngunukwi, kon yeah. jujurni, dati sa'iki mungkukwin di jaluan, kak turutin, aku adi harus ngayurip. Yeah, mbak, Mergo yeah. aku ditugas, no. Yeah. rungokne ngak ni ya? Yeah. Ini me mesti mebu ini kene Assalamualaikum okay, okay. salam, Bapak Suryo Ibu Bumi, Bapak Kuwoso Ibu Sasi, Kaki Danyang, Nini Danyang, Sing Barso, Danyang Gambirjo, Gambare. Lainnya Omah Mundi. Okay, mba, okay. Omah Mundi. Kalo ngelarangan Mbak? Ngelarangan. Eh, ngelaten. Ngelarangan ke diri? Iya. Anak-anak aku -anak akeh kono. Biasa leh. Apa? Ini Ngelarangan. Wedi sik anakmu gambare. Yeah, yeah. sawanan gambare. Yeah. Kaki Danyang Nini Danyang Simbarso Danyang Gambirjo Kiai Agung Kertokeni Kaki Danyang Nini Danyang Simbarso Danyang di Ngelarangan. Ngelarangan. Kalau nak ditolong kalau pun ngantos ganggu gae anak kalau niki putu kulo terus jopo lagi larang lek okay, dituku ya okay. gale lho okay. saking aku duwe kewajiban nggenepi niku wae heeh mm -mm. gleta glete teko ra nggowo lunga ra nggowo aja uruk ganggu gawe karo anak adam lamun kowe ganggu gawe anak adam kenek bendune Gusti Allah terus beca nang isih to nggih okay. gleca gliti nyuwuk banyune beli iki jopo lho okay,

Niki masuk angin gak iso mandek-mandek ki -mandek, mengko kowe teko nek aku enek dayo mari. Lho, gak omong kosong aku. Okay. Teko anak, anak aku nek gak nganjur. Ngantek latar kuwi diomongi anakku. Nek enek wong mrene tak tulisane gak leh nangis. Wong sing dhewe omah lara kok ditangisi. Ngono anakku ponakan, aku gak ndek anak. Okay. Anakku ponakan 10. Kuwi apa nakan Ya. Kuwi mang, wee mang. Jopo mbak. Jopo mbak. Jopo ini kowe okay. mergo iki ya tanggung jawab loh ya. Iya okay, mbak. Ini Jopo loh. Iya. Okay, okay. Lakonan ini nyangi ya karap mu, raka-rapa mu naik apa. Ya jajak, weh. Ya jajak, ya sembodoh. Terus si to'e, eh, ayo mesi Rebu wagi mbak. Rebu wagi ini galak. Tapi saat dulu Nah, ini padari gampang gendrung, ah. Oh, gampang gendrung. Leras, Mba. Gampangan gendrung, ini, gampang Mba. Nah, si... ini, ...petuk wang ayu, ya. Gelumat, gelamat, gelumat, Terus, situ, eh. Cik, cik, Setupon? Setupon. Dirimu Ad... apa Se setupon, Mba? Setupon ini... gemi, setiti. eman Kalit, nek pelit mbah berarti heeh nek pelit iki nek wong eman ga. Gih. tapi nek cocok karo oh, ya. hmm. ini ora usah muni njaluk sak eneke oh nggih tapi mbuh cocok ora ya tapi kira-kira piye nggih sami mbah cocok leres lho kowe aja leras, leres nggih niku lho sing gampang gandrung mau leres mbah lha kula yo kowe apa to ka eh? satu lagi yo satu lagi iki di arang sing tapi sing goleki sing delik sing gak didol nyang Mbah mm. <laughs> sing gandrung niku sinten? Kulo napa Rebo Wage ngono kuwi Rebo Wage <laughs> kuwi seneng wong sitok katik dindih wong demek e mah mm. Ditakoki ya mah ngingeti ya ya mah nduhna lho wong sing talong Jumbleng kono. Lho, <laughs> iki tenan. Gye, tenan po, gak? Eh? Kowe ndek pacar kok wis dikeloni wong ora sukti. Nggih, jumbleng. Jum <laughs> <leng>. <laughs> jumbleng gye, Wong pimeng diingeti wonge wis nesu ngantek dikeloni. kowe dewe-dewe, di Dok. Golek sing disiplin aku Wih. Ya. Yeah. No, tapi watake ya Nggih, jebatan Watake yo, wata -e yo kejem, galak. Oh, galak, oh, galak. Yeah. <laughs> Pokoke nek gak dijarak uh. okay. uh. ya kutuk, nanging nek dijarak cipete di galak. Nggih. Moh. Kuwi ya. Nggih, Mbah. Yeah. tak kandhani ya. Nggih. Nek wis kowe nyekel kuwi nek dirone poso. Pasti rone Mbah, nggih. Tirone ki bayi ini arep lahir ki ngenteni meneng sik mergo pengen sesuk roh padang ngawa kuwi golek peguron ben roh padang ngawa dadi sesuk itiron Senin Minggu saiki wis poso Nggih jam rolas jam kali rolas siang mbak iya tekan yang kau bengi jam rolas bengi tidak boleh tidur buat nasal tidak mbak makan boleh sedikit Ngerokok boleh, minum boleh, neng tidurnya tidak boleh dinyang. Okay. Ditawar enggak boleh. Okay, okay. Kudu yo mbuh, kowe mbuk dondom, kowe lempe lempet-lempet, mbuk kowe adus ora ngerti. Kowe <laughs> kok nyambatne mongge, kaki mong nini mong sing ngomong jaban bayine